Nggih sagung por lenggah ingkang rinengging pakurmatan. Sampun paripurna kala watur beksa sing panjenenganipun Bapak ingkang Hamengku Gati. Panjenenganipun Bapak Basuna kadherekaken para sanak kadang murwakani abdi coroan beksan wening titi kalenggahan dalu menika. Ewon dene sampur pakurmatan salajengipun ingkang angka sepisan kunjuk panjenenganipun Pak Sriono kadherekaken panjenenganipun Pak Rupadi pidalem saing tlatah Ngguwa. Salajengipun kunjuk panjenenganipun Bapak Priya saking Ngguwa. Bapak Ratno ugi pidalem saking tlatah Ngguwa. Bapak Kolik ugi pidalem saking tlatah Ngguwa. Bapak Hartono, Bapak Warsito, Bapak Gisri, Bapak Rusdi, Bapak Alek Sugini, Bapak Sujud, saha panjenenganipun Bapak Kamito Anom, sedaya priagung ingkang mijil saking tlatah Ngguwa. Ewon dene menggajangipun segana kalih tumunten kunjuk panjenenganipun Bapak Supat pidalem saking tlatah Ponge. Gini kurang siji. Nggih, Ponge nggih. Oke, Pak Supat saking Ponge. Nggih, gini kurang siji lang. Tumunten kadherekaken panjenenganipun Bapak Abang pidalem saking tlatah Tempur, Bapak Suradi saking Tempur. Bapak Manyak Mak nggih. Nggih, Maknyak pidalem saking tlatah Tempur. Pak Sis saking Medono, Pak Jamari saking Medono, Pak Kasman saking Medono, Pak Soni saking Tempur, Pak Cipto saking Medono, Pak Sarip saking Bajangan, Pak Kamdi pidalem saking tlatah Ngerambi. Singkang pungkasan kunjuk panjenenganipun Pak Rasiban ugi pidalem saking tlatah Ngerambi. Nggih. Ewo nggih pundhutane sampun kaserat wonten mriki nun nggih Puspawarna mangke pun bablasaken jaran Dawu. Jaran Dawu. Nggih. Apa ki tuli ngomong apa Rika? Mboten. Jaluk jaran dawuk apa? Bau? Kayak kuwik. Ya iya wis pokoke sanduk bae. Anjir. Puspawarna jaran dawuk kalajengaken ayo monggo pun aturi. Oke. Kopi. Siap, Pak Pri. Pak Pri. Nyogone njaluk kopi. Tak jajane. Oke, ya. Ora patek wani yakin kawasane jenengan Pak Pri niki masalahe ngono.
Ya nduk nek gang cak cek. Kaya nyandak aku menehno mau lho. Aku menehi kowe mau lho mek cekno. Lalo lale. Sekalian mangan jajan. Yo, bahane April barang kae. Nah. Ayo bahane April manggon ndi? Kidul pisan. Nggih. Sapa bahane April kuwi, Mak? Mertuane Kanti. Sing kidul pisan. Wingking baik. Mbah Wingking. Oke. Nggih, monggo wingking nembe priyatun gangsal lho. Ngarep jangkep mburi kurang. Heeh. Mburi kurang separuh. Kurang separuh mburi. Amri mboten kedangun kunjuk panipun Mbah Rebi pidalem saking telatan tempur. Blingoh, nggih. Mbah Rebi pidalem saking telatah blingoh. Pri. Pak Suji kombuju karo Pak Triyono ya. Heeh. Pak Triyono karo Pak Suji. Wong loro. Kan wong loro kan Pak Triyono kalau mau nggih. Monggo Pak Triyono. Pak Suji ya. Heeh. Nggih. Pak Triyono saking Buju. 8. Go, Pak Triyono saking Buju, so Pak Suji. Kunjuk panjenengan Pak Repi saking Blingoh. Pak Repi. Oke, nggih. Begawan Repi wis iki. Heeh, sik. Pak Japar Blingoh. Heeh. Kene Pak Triyono guri. Siro. Oke. Go, Pak Triyono mriki. Siji loro telu papat 5 6 7 8 sanga. Sanga. Kurang kilo. Ya, 10. Kurang loro. Kurang loro. Ah, kurang loro kiye Japar Sudik kiye. Oh, nggih, Mbah Sutaman, nggih. Mbah Sutaman saking Dudawu, nggih, Mbah Taman saking Dudawu, kala wau kula pirsa priyantunipun pundi Mbah Taman. Mbah Taman mboten kersa? Nggih, monggo nggih Mbah Taman, nggih. Mbah Taman saking Dudawu. Nggih. Panjenengan Pak Taman saking Dudawu. Hihi. Tasih kirang maning. Kiye Mbah Taman nggih nika. Mriki Mbah Taman. Wingking Bapak Taman, nggih monggo wingking. Cocok. Siro lupat monem. Siro lupat monem. 7 9 10 11 kirang setunggal. Kirang setunggal. Kula aturaken kirang setunggal pun aturaken super slender. Super slender. Ayo super slender.
Ayo, supir slender Kang Yono. Nah. Jangkep nggih. Nggih, jangkep. Oke. Monggo. Apa tenan Yayi? Sing dipikir lho ora krasa. Lah nek krasa piye wong dipikir kok ya.
saka wetan sirik saka kulon sirik kane jarane jaran ya Ya Mas. Diwalik sampur jaluke gending apa ya? Sampurnya diwalik ya. Kang Triana jaluk gending 8 10. 8 10 terus mbok. Iya pokoknya ora apa-apa lagi usume. Kayak kowe Prewek nyong sing nyandra apa Rika? Rika bae. Nyong. Oke. Ya wis pokoknya. Ya. Ledro jumangka Jumangka grasa sumbar lindu bumi kunci kumaludo kuntur keatur umup kang colodri lumampak penyuku mambang tukar saning Bathara arsa lebur bumi leleng dia mangu kong kandang lerena tanpa kandang miatrang ning kalang juang gelar padang moncar dinolar kekona Mantri
weruh dhewe gede bakan. Just i ah ah i just Yang kabeh. just ye Rumah sawah apa digoreng pasar. Ayeme. Ayo wong go bayem kok sepikul. Nek arep digoreng pasar go riji. Yo. Yo. yo mas Kicing icing miring sidake just Monendra